Mulyono Mulyak Mojo Kuntampi Bobo Mulyono Mulyak Mojo Wadiri jeneng kenangke ngasunggi jeneng Bobo Sufartono kalian Bobo Rahmat Sugiyarto. Saat ini pun jeneng kan hamil gati mengibuat tiang pengalaman diri Bopo Miloto. Kono ya nek. Kursi ning kono.
saya lakukan yang saya kawinkan adik saya Kipi Anastasia Wati bin Karunin binti Karunin kepadamu dengan mas kawin perangkat alat sholat dan uang 1.192.022 perhiasan emas 18 gram dan tukang mulia 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ibti Anastasia Wati binti Karimun Almarhum dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Bapak Ibu Batiem kalian Bapak almarhum Karimik juga keluarga besar yang dari Besan dan keluarga Thank you.
kas anak endi kang mantu. Kabeh tak rengkuh kaya dene anakku dhewe. Mangertelno yo nggih, piku kuwi wong omah-omah ana telung perkara kang kudu mbok ngerteni. Kan arane pitutur piwulang lan pitutur. Pituture wong tuwa kang becik lakonono. Wong dene piwulang ngono yaiku piwulanging guru lan ulama kang becik-becik lakonono ya nggih. Kang bakal nuduhake marang dalane untuk bener. Wong dene pituduh ngono yaiku asale saka Gusti Allah. Bektimu marang wong tuwa, tawadhumu marang guru. Kuwi mau kang bakal nekake pituduh saka Gusti Allah ya nggih. Pamujine wong tuwa muga anggonmu bebrayan. Anggonmu omah-omah tansah rukun, tansah ayem tentrem nganti sak lami-lamine yo nggih. Pamujine wong tuwa muga keluargamu dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan barokah ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Ana satu foto tadi di desa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ingkang sampun kaparingaken dumateng Bapa Sumadi sekalian. Sedaya kula wau saged ngeneng-enengipun anggenipun Bapa Sumadi anggadhahi damel rumpun mangku. Bapa Sumadi sakwangsa boten saged paring pimales dumateng panjenengan setunggal Bapa setunggal. Anamun Bapa Sumadi tansah nindakaken puja puji syukur dipunwakanan Gusti mugi-mugi sing kadarman panjenengan pikantuk